Produksi Nirwana Records. Kene, nyai mung nganti sore. Monggo-monggo kula dherekaken Kanjeng Panembahan Rangga Jumenu. Sawetara wis mondhok ana ing Kadipaten Madiun. Piye rasane atimu, eh? Krasan sanget, Kanjeng. Pinter Senopati. Sing diutus pilihke wong ayu. Ayu susune oleh aku. Kowe pernah apa karo si Senopati, eh? Kula namung klangenanipun kemawon. Bojo sing angka pira kuwi, eh? Angka 21. Bojone pira, Gekan? Sekawan dasa, Kanjeng. Malingane. Bojo 40. Bojo siji ora entek oleh kemalan. Eh? Inci. Ayo ning menungsa kuwi diwatek dhewe-dhewe ana sing seneng wadon. Wis rene kemalan kaya ngono kuwi ya. Inggih, Kanjeng. Ya, Nyai Adisara. Yen kowe diutus ning Panembahan Senopati, ing supaya miji ampeanku, coba saiki ayat kono, eh. Ngestokake. Karo repen wis ora. Mboten ketang sekedhik saged, Kanjeng. Adane wong mentaram kuwi mesti pinter repen. Coba yen kowe bisa tindakno. Ngestokake. Ben lega rasane ngatiku. Lagu utama tumrape wong tanah Jawi. Ya. Sajake jupuk kowe wedha tama iki, eh. Wong agung angeksi gondo. Ya. Agung angek si gondo Panembahan Senopati. Sik. Terenu sik, aja dibacutke, kliru kuwi, eh. Pengin menapa kados ngaten, Kanjeng? Anu si Adisara. Dawuh. Wong agung angek si gondo Panembahan Senopati. Inggih. Kliru kowe, eh. Kowe ngerti cakepan apa ora? Mboten mangerti. Tegese iki mau kowe ora ngerti. Mboten. Nah. Wong repen kuwi kudu ngerti cakepane ya. Inggih. Wong agung angeksi gondo. Nyeksi kuwi weruh, sing weruh kuwi mata. Gondo kuwi arum, tegese mata arum oleh dening matarum, ngerti ora? Dadi nembe mangertos. Wong agung angeksi gondo kuwi tegese wong agung ing mentaram. Oh, ngaten. Panembahan Senopati kuwi mbiyen ya. Saiki Senopati wis kalah karo aku. Wis manungkul ana ing tlapak ning sukuku. Wis dudu agung meneh, eh. Wong agung kuwi aku. Ya. Isaline. Ora wong agung angeksi gondo. Wong agung Rangga Jumena. Ngregena ta mau? Inggih. Anjur sayekti luhur ing budi ora ngono. Wis tok agem. Ayo coba. Sayekti luhur ing budi. Kaya ngono.
Bambang Senopati. Sudah nih hawa lah nafsu. Yo yo yo. Nesu topo geto tanapi siang lan ratri. Yo yo yo. Ngono jare kok ala-ala bisa ning apik tenan eh. Inggih kan. Ya ya. Nyai mengko ngadisoro banget penerimaku ya. Inggih. Jenenge sampung pakaianmu, anggonmu ngonyoi marang ampeanku. Nyok, saiki lorotane tak paringake kowe. Aturno ana ngersani panemban Senopati yen kabeh wis tak tampa kanthi syukur nang penggalihku eh. Nyestokaken dawuh kan. Yen kowe saiki bali, aku bakal utusan sawijining nayaka nderekake balimu menyang Mentara. Inggih. Kono kono kono. Sampun kepareng Kanjeng Panembahan. Ya, ati-ati ya. Kemringet ya. Jan awane kaya ngene. Ning kok ya suwe ya ora ana timbalan. Ayo ora ana timbalan kono sih perlu kok. Nek sajae mendunge mentiyung kaya ngene. Ya iya aja ya. Upama nganti kedadian udan ngono sing kepenak ngopo aja. Dan udan iki sing enak ngombe wedang kopi
telo goreng sing wanget wis tepak kuwi. Lah iso ora enak. Udan-udan kok malah kembloh kabeh. Lho kembloh piye ta? Lah ya piye wong udan-udan kok ngombe wedang kopi bareng telo bakar. Lho lah sing enak ki ya ngiyup. Lho kok ngono? Lah krak takon sing enak ki ngopo? Ayo ngiyup kuwi sing kepenak kok. Ngiyup kuwi ndelok-ndelok lek ngiyup arek nang ndi, nek trocoh. Ayo. Engko semisor meja kok. Upama trocoh namrih ora ketrocohan ngono piye? Semisor meja. Trocohan keblambangan. Ngesor amben kok. Wis ora iso. Ya angel jok. Gampang. Kok gampang kepiye wong ketrocohan e? Amrih ora ketrocohan. Manggon ning tengah latar. Lho bocah, oh jarane ki malah edan kok kuwi. Piye? Anggon latar ki jenenge mlaku danan kok ya ning rak ora ketrocoan. Nah. Lho iya nek ayo. Iya ya ora ketrocoan ning kebocoran bulane. Pancene ya wong pikirane wong grambyang ngono kuwi. Heeh. Oh, kebocoran ora ketrocoan mlaku danan deres kuwi malah tili-tili kuwi malah. Lho ya wong kuwi dhewe durung mesti nek percaya karo mripatmu. Alah ya percaya wae kok. Ayo cebloke mengisor sing digoleki dhuwur apa? Ayo bal kuwi bal bekel. Lah apa kok bal ya? Lah nyatane apa mesti benda? Lah ayo. Iya ya. Yuk. Apa ayo? Ya angel, Jok. Ya kuwi mau. Apa? Ya banyu trocoh kuwi mau lho. Sik banyu udan kuwi. Banyune cebloke mengisor sing mbok goleki dhuwur. Lho, endi ya sing trocoh? Lho iya. Kuwi jenenge goleki sing trocoh kok. Lah iya, nek nang goleki. Oh iya ya, ngangak ya. Heeh. Lah kuwi pancen banyu sing tuwa dhewe ya banyu udan kuwi kok ya. Banyu kok tuwa ya. Lho iya nyatane. Ah ora banyu ki padha ae. Sing tuwa dhewe ki banyu udan. Kok iso? Jajal saiki nek ana udan teko kae bocah cilik-cilik buyut-buyut udan memeane gendang tintasi. Buyut kok tuwa iki? Lah buyut ki ra mesti tuwa ta. Lho kaya Mbah Buyut. Nah, iya ning rak buyut. Oh iya iya. Ngomong-ngomong anu udanmu si ana ra? Wis ora ana entek aja ngrokok. Lah mau kerja to. Kok ora ngono ngono lho perlune kowe iki awakmu ben sehat ngono. Sehat to sehat ta ning cangkemku njok kerja terus wae ya. Malar lho. Oh. Monggo. Sampun kabeh gaweane. Iki sampun. Antun ngrantos dawuh menika. Iki rawuh Nyai Menggung Adisa. Iki. Nyai Menggung Adisa. Dawuh pangandika kan. Kula namung kaselak nungsung kabar kados pundi pakaryan ingkang sampun dumados wonten ing Kadipaten Mati. Anggen kula nindakaken pakaryan miji ampianipun panembahan Rangga Jumena sampun rampung. Malah menika konyanipun sampun kula beto kanjeng. Menawi mekaten Nyai Menggung Adisa, suwi kula atur inggrak lampah dipun tenggo dening pinaringipun Kang Mas panembahan Senopati wonten ing sanget. Yes, Palak. Komplanging Kadipaten Diyun digelak wae. Diuki batang sayuta. Ayo bebarengan maju, maju. Wis, wis. Ayo. Atur katiwas ana apa kabeh wekdal menika Kadipaten Madiun datengan mengsah saking Mataram ingkang dipun pandegani dening Wasis Jayakusuma prajurit saka Mataram kasihan Rama malah wekdal menika sedaya prajurit Madiun sami keplajeng edan waduh runtang yen kaya ngono kena apus krama aku lagi wae bali analis itu Menggung Adisara saiki prajurit Mataram ngebyuki orang Kabupaten Madiun. Siap, siap. Waduh, lontang. Gini apa Bupati yang Brang Wetan wis tak tundung.
supaya bali marang Wismane dewi-dewi. Luntang, juga priye prajuritmu eh? Kathah ing sami ketaton lan sami klunduraken. Luntang, dibacutno teges bakal sulung lumebu ing geni. Yen kaya ngono ayo padha diunduri luwih dhisik. Nyuwun sewu, Rong. Ing mriki taksih wonten kula. Kaya menapa kedah dipun unduri? Prayoginipun dipun papakaken juritipun sang tiang-tiang saking Mataram. Aja. Aja nekat kowe. Arpo bongo kowe bakal kebiuan batang sayuto. Mulang ini kaki luntang ayu. Mundur saka ing Kabupaten Madiun. Ing kono golek kekuatan besok direbut bali ing Kabupaten Madiun. Di mangkiripun. Ayo. Derek no tindak. Ye. Monggo kuteriak. Kene raja maju kene piyong ngaten iki. Oh, iki mau apa kewajibanmu kabeh wis tok rampungake yo. Inggih kados adat saben ingkang abdi ngladosi panjenengan dalem. Sampun mboten wonten ingkang kuciwa Gusti, menapa malih menika klangenan panjenengan sesekaran lak inggih ta? Iya ya piyong. Panjenengan prisani sobi lak ketingal Edi lan Peni to. Iya. Ingkang kirang Edi sampun kula edek-edekaken. Lho, terus sing kurang Peni. Sing kurang Peni ya dipenek-penekke ngono ta yo. Lah kok dadak dipenekke iki ben apa? Lah sangko penine nek ora dipenekke lak ya ora Peni to. Oh, kaya ngono. Lah iya, menika malah sampun kula runcakaken sekar kagem panjenengan. Ya, mengko bakal tak agem ya, Yong. Ning tak sawang ora kaya ngadat saben to, Yong. Das pundi to? Lemu macak kuwi lho, kok kadingaren dadak cundukan kembang mawar abang kaya ngono ki ben apa? Lho, lah menika lak pepak sajen kula to. Mai pepak sajen iki jarine duwe simpenan ngaten. Simpenan apa? Kula lak ndadeki lare kidul mriku to. Kae lho yu. Apa kromo kae ta? Ah, kudu. Leo kok ora kromo. Kok Leo piye ta? Lah, Leo kromo ka Kakang Adi ta. Oh. Aku ngesir sing Leo ngono. Kaya ngono kae kowe ya gelem ta? Iya ta. Ah, kae sikile pincang ngono kok. Pincang lak lanang. Ayo. Oh iya. Ah, sing baku lak aku rabi lanang lak ngono. Nah, endi ta Gusti? Iya, wis syukur yen pancen kowe iki mau wis duwe pilihan. Nah, pilihanmu ki mau ya wong ta yo. Lah, iya kaya panjenenganku ya. Iya, wis. Ayo, Ki. Oleh rontak. Monggo. Apa karame-rame ki yo? Karame-rame cukup. Ora nyolok babar pisan. Rena jumilah yen ana kedadian kang kaya ngene. Ing tumempo ing Kabupaten Madiun. Kedadosan menapa, Rama? Wustuwa kena hapus kromo. Ngerti yo nini. Inggih, Rama. Tekane Nyai Mengguwadi Sora ing ngaturake yen Senopati manungkul ana ing pangarepanku. Jebule mung hapus kromo. Saiki para bupati wis sak tundung bali. Luwaram geger ing Madiun prajurit ing Mataram padha ngebyuki batang sayuta. Aduh, Nini. Kabeh para prajurit ora kuwowo. Iki keparingi Rama aku bakal tilar Kabupaten Madiun. Mung kowe sing tak tinggal ana ing kene. Nini, anakku. Inggih, dapur Rama. Saka tanganmu aku njaluk depanono Kabupaten Madiun, eh. Lajeng menapa kesaketan kula namung salah satunggiling wanita. Selaginipun kadang kula lontang kemawon mboten saged nanggulangi, Rama. Kowe ora bakal kurang weka. Nanging aku ora bakal negakake ya. Nyoh, kowe tak paringi pusaka. Oh, menika. Kangjeng Kiai Kala Gumarang. Iki kena kanggo sipat kandelmu sing nyedhak marang kowe tamakno. Injing-injing iso akan dapur. Hati-hati ini tak tinggal. Ayo, kaki lontang ke semua. Soi, si saling prajurit sana nih semua dari akhir mutur pas gue mati. Mari ingat pesan pas kaki. Iya, pas. Iya.
Kreto kuwi aja mil-miling perkara iki. Semingkir. Apa semingkir? Ora bisa. Ngaliyo. Ora, kene papan dunungku iki sana. Sopo kowe priya wani lumebu ni sajroning taman sari kene? Mongko taman kene iki mau taman kaputren iki sana. Durung ngerti sapa aku kowe. Mangerti yen aku satu meneh panemban Senopati kang saka ing Prut sementara. Oh, kowe to sing jenenge panemban Senopati. Iya. Sopo kowe? Yo ditepungake wae. Aku Retno Jumilah, putrane Kanjeng Rama Rangga Jumena. Yen kaya ngono, supaya kowe ora tak katotake dosane tumrap wong tuamu, Paman Jumena. Sumingkira kene aku bakal mbujung Paman Rangga Jumena. Ora bisa, Panemban Senopati. Ngerti yo. Yen to kowe iki mau bakal mbujung Kanjeng Rama Rangga Jumena ora bisa. Aku kang bakal ngalang-alang kekarpanmu, Panemban Senopati. Yen aku wis mangsa ing jurit kene apa kepaksa kudu kok tembokake kanthi sarana perangane prajurit? Yen perlu kaya ngono aku kok salah sawijining wanitur, Panemban Senopati. Ya, yen pancen kowe ora kena tak imaning perkara iki, ayo yen kowe kepengin neter kadigayanku. Kowe po aku sing mati. Mati takon kowe. Apa kang tak asa iki? Wis stop sapa? Krisni. Iki kala gumarang Panemban Senopati. Aja munak. Mati saka tanganku Panemban Senopati. Panemban Senopati. Sekto. Sare. Iki malah tindak saka peperangan to jebeng, ha? Loh, ngapa toh? Ana apa? Kula tetandingan, Bojir. Tetandingan? Iyih. Karo sapa? Kalian Retno Jumilah. Lain kawin ngono kula kawon, Bojir. Kula kawon, Bojir. Oh, tetandingan karo wong wadon wae kok kalah. Mboten, mboten perkawis sing mergi piyambakipun menika wanita, Bojir. Menawi kadigdayanipun kula mboten ulap. Iya. Nanging ingkang murukaken kula mlajeng saking Rono Pabarata ing mergi piyambakipun menika ngasta salah satunggaling duwung. Sareng kula sumerep piyambakipun nyepeng duwung menika ingkang murup sacakra panggilingan agengipun giris manah kula Wajir. Kepeksa kula lumajeng menawi mboten kula kewilangan Wajir. Waduh, yen ora kleru sing dipundi dening Retno Jumilah kowe Kiai kala gumarang. Nah terus kesane? Nuwun sewu, kula aturi ngatur pambarisan yang saing projem tarem. Kula badhe wangsul dateng ing Mataram langkung rumiyin. Ngapa? Badhe mundut Kanjeng Kiai Pleret. Ha iki engko sedenge panjenengan dalem kondur nang Mataram. Prajurit dalem ana ing kene wis entek blasak, ya. Lan meneh ora perlu to kondur iki. Ora perlu mundut Kiai Pleret sing ana ing Mataram. Ha panjenengan dalem wis ngasta pusaka kok. Waduh, wajur. Menawi pusaka ingkang wonten ing wangkingan kula menika kula kinten kangge anandingi pusaka Kiai Kala Gumarang namung dawahipun badhe kewirangan wajur mboten wajur. Pusaka sing dagem kuwi to? Iki. Dudu. Liyane no. Liyane ana sing luwih ampuh maneh ana. Kula namung beto duwung setunggal menika wajur. Pusakae dudu mung duwung lho. Iki. Pusaka sing tumempel ana ing sarira dalem kuwi. Ya. Nih. Piye ta? Kula mboten ngertos sing nyangsaken wae. Kene. Tak cas sipres saking. Pusaka ingkang pundi? Kok ingkang menika? Wah, apa juru. Oh iya. Jadi menawi panjenengan wonten ngriki kula isin lho, Bu. Ya aku tak sumengke sawentara, eh. Digunakake sing pratitis. Dulu. Bapak kulitmu kuwi wis mundur saking tengahing palagan Panemban Senopati. Aja kliru penompo Retno Jumilah. Anggon kuning mundur iki aja kuanggep yen aku keseser ngajuri ora. Sekawit aku mung blereng merga pusakamu. Nanging jebulane bareng teng tawas padake saiki sing blereni aku nalika ning petamanan ning Praja Madiun kuwi dudu pusakamu.
Neng jebul pancen piyayine ayu temenan. Apa? Ayu? Ora perlu kowe ngalembono karo aku Panban Sinopati. Pokoke kowe ana ning kene kowe sadu arep karo aku kowe kudu mati saka tanganku Panban Sinopati. Seru-seru dhisik kok dhisik to. Piyayi ayu ayu ku yen ngendi? Kan aja soro-soro to. Wis ora peduli ayo pokoke kudu perang kowe karo aku. Piyayi wiwit saka pucuking rambut nganti pucuking jejempol kok tanpa catet adem mati aku. Panban Sinopati? Panban Sinopati. Ini tuh cedak omrini. Kamu ngomong ke Panban Sinopati? Ojo licik ke Panban Sinopati. Ayo dikacot lagi kue karo aku kudu tandingan Panban Sinopati. Tanding kudu perang? Yo. Yen aku lena aku kok pateni? Bener. Yen kue lena? Aku patenono. Yen sekara siraku usti. Cedak omrini cah. Kartemon darus warga Panban, ini celoknya celok tanganku ini Panban. Orang tak celok deh. Orang tak celok. Aduh, kan pendam masku yang di ah, enggak karo prana. Aja ngene tak mikir. Ora. Aja ngene caramu Panembang. Kang pastrasu basa mulya. Koe Panembang Sinopati. Barja soko saiki wis tak sengkel ayo ra opo. Aduh yo aku kurmangsane kalah Panban Sinopati. Mula aku pi pasrah jiwa lan raga marang penjenengan Panban. Lah kaya ngono kuwi sampe. Wanita sing ayu kuwi bangun miturut kelawan raeng kakung. Rek mekang. Wajuru. Iki perang cara apa kaya ngene iki. Kulo sama gina akan didamel kulo juru. Kanti pratites wis kalaksana. Pas lah sing dikersakake saiki. Sok menika sak sampun purna padamelan. Kulo ngajengaken sedaya purnayaka praja monggo samya kundur dhateng ing Mataram. Kaya ngono. Nanging apa ora leh becik katen dhisik ana ing Madiun. Jalaran aku nguwatirake yen isih ana sisa-sisane rongga jumeno. Kanti mekaten kulo gitaksih memanah. Penjalanipun paman Rangga Jumena ingkang kedah kundur wonten ing Praja Sudi Maliwa. Monggo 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 kula nderekaken. Ayo ayo ayo. Monggo monggo monggo.